ora sanjuk jajan warna-warna. Pak Util. Pak Util. Ora nggo sangu kok ya. Ye. Marai pisro. Ora. Apa? Anu panas. Ora apa-apa panas kok hawane adem. Melek, Jo. Ayo donyang, Jo. Itu jauh karo bose. Ayo budal kabeh kanca-kancaku. Sing tunggu ringin, tunggu nebuk. Tunggu jembatan ayo. Jo mentuk kabeh kene. Itu jauh saka bose. Nabi aja ana sing kari iki komplit. Iki ora inti. Yo. Cak nyang kabeh. Demit-demit wedok 8 mangkat kabeh aja enak sing pamit. Ya. Kuntilanak kuning, kuntilanak merah, kuntilanak sakake demit wedok nyang kabeh. Nek akeh dirubung iki atiku ayem, Cok. Ayo aja nyang kabeh yo. Nang omah apa? Ngopeni apa ning omah? Yo.
aja tak tinggal ya Mas. Aku elu kowe Mas. Mas. Aku wis isi aja tak tinggal ya Mas. Sing nyaran tanggung jawab kok Mas. Cangkeme sapa limune? Menyapa ngalih kana? Film nangkane makrupak kulute. Aku ki tresna karo kowe tenan ya, Dik. Ambel gedes. Wong lanang ya ngono kuwi. Nek urung kenek pikirane kudu kenek bareng wis terus wisuh sing tanpa tanggung jawab. Ngalih kana, ngalih. Seliraku gondrong ora kaya kowe. Pilek pirang-pirang taun ora ditambahke. Jenenge gawe iki. Nalek ana rasa nyedak aku wis jijik karo kowe. Dek. Ayo ta, engko mangkat bareng. Mah, Sudimen. Aku ora sotah. Ora sirok, ora sotil. Iki lho gambarmu. Gayane kok, Dek. Ya mangkat ora? Mangkat to. Ora nek apa. Kowe mangkat ya sing sregep. Matane ambane semono kok ora betah melek. Ora ndek mata. Dek, neng di kancana aku ditinggal ki lho. Ora mesake aku to, Dik. Duh, wis. Mangkat ke susu nganti ra katokan. Selak ditinggal bis. Kok jenenge wong ayo aku aja tak tinggal ya, Dik. Matane Rosiden ya. Ayo Pak. Sindene ayu-ayu lho Pak. Ya semen kok ya. Wis sing delok pake ae. Oh, pake atane. Bocah kok terus. Ayo Pak. Aku elu ning delok inden ya Pak. Ayo, ora usah gawe kisruh. Ora usah njuk jajan warna-warna. Pak util. Pak util. Ora nggo sangu kok ya. Ye. Risi. Wong gendong kok sendut-sendut iki apa? Aku jenenge, Pak. Wis ora usah rewel. Uruse kono. Apa? Bubuk. Bubuk. Ya turu. Kok nek cindene cedhake gugah ya, Pak? Ya. Ora turu marahi kisruh. Ora. Apa? Anu ku panas. Ora apa-apa, panas kok hawane adem ngono. Anuku anas. Anas-anas sapa? Atik.
apane sing sakit. Meneng wah nganti kisro. Ora seneng wong jae. Wedhus karo. Oh, seneng kok ganggu cah cilik ae. Bocah meneng-meneng kok. Mbok iku agil kok. Aja lemu-lemu sing butel gak rekoso ngene iki ya ta.